Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa maning karo nyong lur ning channel Ngapak Oke. Kepriye kabare lur? Pada sahabat mbok sing didelok pada sahabat ya lur. Amin amin ya rabbal alamin. Oke lur, seperti biasa lur, tekjak jalan-jalan maning. Oh lur, jalan-jalan dina siki kiye tekjak jalan-jalan nang daerah Desa Pembuatan Bata Merah. Kuwi letaknya persis nang Desa Tinggarjaya ya lur. Tinggarjayane sebelah kidul. Blok Cumplung. Ya wilayahnya isi termasuk wilayah Kecamatan Jatilawang, Kabupaten isi Banyumas ya lur. Oke lur, ke mandan maju mengarepna ke wis tekan posisi letaknya perkampungan Bata Merah ya lur. Tapi Batabang ya kebetulan wis maju sore ya lur, jadi wis pada sepi langkah sing gawe yang ngapurane baik ya lur ya, ora percaya gedeng wis sepi langkah sing pada gawe soalnya wis maju sore. Biasanya ya jam 3 apa jam 4 wis bubar iki belum tengah 5 arep jam 5 nya wis pada bubar. Oke, jam 5 besoknya si Padang menene lur. Nah, oke si perbatasan ke lur, jenenge perbatasan Tinggarjaya karo Bantar. Desa Bantar kuwi si mlebu Kecamatan Jatilawang. Oke lur, aja bosan-bosan dengan video ini lur, aja kelalen ke lur, subscribe ya lur, dukung channel ya ben lebih berkembang. Yang ngapurane ke lur, suarane nyaman dan seret ngono tes kepenak awak matuk barang lur yang jarak pendongane lur gendong barengi awak sehat para selamat tapi sreket ke videone. Ayo lur iki maju maning ngarep cemat tadi watuk ya nyong lur. Iya isin desa iki wis melewati desa ya lur, iki wis mlebu Desa Bantar lur. Ya Desa Bantar ya sian aja sing gawe Batam yang ora akeh mending. Ora kayak di desa kuwi apa Tinggarjaya gitu kayak nek Desa Tinggarjaya kuwi lumayan akeh sing gawe Batam. Mulane Desa Tinggarjaya kuwi dijuluki Desa Bata. Ya karena akeh kamerae. Oh iya lur, mbok ana sing jenengan lagi nonton video kiye apa wong asli Tinggarjaya apa Desa Bantar, salam-salam bae nang kolom komentar ya lur. Oke lur, cukup sampai semene videonya sekarang nyong, aja bosan-bosan dengan video nyong, dukung terus channel kiye sampai berkembang ya lur. Saya pamit undur diri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ngapak, orang ngapak ora kepenak.